Rondo teles. Pasukan joget Magoyo. Ala elo ala elo. Rondo teles kidul dalan pasar klo wis pegatan aku kawukir asmara ndono atiku bingung sing tak pikir ora mongso mongso asik yo, Ronggolawe. Pasar kok wis pegatan kutub manggung pawukir asmara kono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa deres ing mangsa ketiga rondo teles sing katon ketok jam siji terus